diaturke Rangga Mangenteni minangkan pamundhut panjenenganipun Limas Pucuk Kidul ngene Wajo Lompong semoga yuk monggo betul aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu tuku sumo bebujanku kepotan sahut mandir dadyo ganti wong ayu lenjer ubune Langga Mangenteni kagem panjenengan sami ingkang sami rawuh wonten nggih panggenan khususipun menika Limas nggih Mas Jolompong nggih ngatos-ngatos lho nggih niku winginge kali cilik engko sanoke luwai lali ngene guyu-guyu mundur-mundur maklung ngono kadung nerokne jaranan ngono ya ayo nyirek-nyirek ngono hati-hati lho nggih Mbok menawi saged radi maju mawon mboten napa-napa, Bu, Pak. Tasik biar nih, Pak. Sak to ngarepe iki ya ora ning apa-apane lho, Mbah. Iki kaya ora BKT ngono. Bir ngono. Mangga. Ayo. Kledang kait teko. Pranyoto dine datang citra.
Galung semangat. Semangat Mas Galung. Mas Galung. Asli. Iya gone ya semangat ya gone. Gandur ngulung we. Heeh, sebarang-barang pun nyepak iki. Pramila sami menika panjenenganipun badhe ngersakaken campur sari siap menika gandur ngulungipun. Siap. Jaranan nggih wonten. Enak lengkap. Apa enek? Maksudku ngene, gandur ngulung dalem mati campur sari diselingi jaranan nggih saged. Saged. Mboten melulu jaranan mboten napa. Diselingi tiban ya iso. Ngono ya. Ah iya pangke enek. Diselingi sampean macak edan ya kena. Aku tergila-gila lho karo dirimu. Wah, iki maksane apa, Mbah? Kowe malih ayu ngono to nggih. Ya Allah, masa ya Allah, ya Allah sangune endi? Tak sangone godhog ya. Iya, matur suwun nampane. Ini maksane apa? Anggara. Oh, Anggara. Audio system. Matur suwun Mas, Mas Wahyu sing joki. Diterusne, Mbah. Kledang-kledang kae teko. Pranyoto jan